Sagung kadang siswa menawi para kadang siswa sampun siaga saha lenggah kanthi prayogi keparana pamiyatan panatacara tuwin pangedhar sabda Dewan Pengurus Daerah Permadani Kabupaten Pati Bergodo 3 kalih Kapurwakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu kang samya pinanggih nuwun kula nuwun tumedesing nugraha miwasih wilasaning Gusti mugi tansah tumadah ing hangga panjenengan sedaya lan kula waradin sagung kula wangsa ingkang winanteng pahormatan Dwijatama Dewan Pengurus Daerah Permadani Kabupaten Pati Kanjeng Raden Haryo Seno Hadi Ningrat, para kadang siswa pawiyatan Dewan Pengurus Daerah Permadani Pati Bergodo 3 kalih para kadang pametri budaya ingkang winenggu ing kabagyan. Merwakani parwiyatan wonten ing kalodhangan siang menika kadherekaken hastungkara manungga puja ndedonga wonten sahantep pepadaning Gusti ingkang Maha Wilasa ingkang badhe dipun pandhegani dening kadang siswa piniji kalodhangan sawetahipun sumangga. Nun dumateng Bapak Dwija pawiyatan pranata cara mewah medhar sabda Bergodo 3 kalih Permadani Kabupaten Pati. Nun sewu pilih para kadang siswa sampun siaga hanampi sesrepan pawiyatan wonten ing palenggan siang punika. Nggih, sebenarnya. Nuwun dumateng para kadang siswa pawiyatan Bergodo 3 kalih Permadani Kabupaten Pati. Saderengipun pawiyatan siang punika kawitan sumangga kula panjenengan sami tansah nyuwun marang ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi lampahipun pawiyatan wiwit purwamadya tumusing wasana manggih raharja pikantuk ilmu ingkang manfaat fidini wa dunya ilal akhirah. Amin. Pramila kasuwun dumateng para kadang kersa jumeneng wonten ing panggenanipun soang-soang sumangga. Sumangga sarengan manungku puja nyuwun marang ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung jumbuh kalian agami tuwin keyakinanipun soang-soang manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Kasuwun dumateng para kadang siswa pinarak utawi lenggah wonten ing palengganipun sekawit. Nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hangaturaken agenging panuwun salajengipun seserban babagan basa tuwin sastra Jawi ingkang badhe kababar dening Kanjeng Raden Haryo Seno Hadiningrat Dwijatama Dewan Pengurus Daerah Permadani Pati. Kalodhangan mirunggan sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu nugra wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Mawasih sanitya salanggeng tumedhak tumanduk
kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya sumrambau dumateng kula waradin sagung kula wangsa waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu nuwun sangya para dilenggah ingkang kebak ing berkah sumangga samya nenuwun wonten ngarsa dalem Allah SWT inggih awit saking keparengipun ing kalenggan menika kula panjenengan taksih pinaringan wilujeng cehna saged kempal manunggal wonten ing madyaning gedhong SKB Kabupaten Pati kanthi Sukoharjo. Mugi salwiring gati ing kalenggan puniki pinuji manggih basuki. Nah, mekaten satunggaling pambuka wonten ing saged mangke dipun ronce-ronce kata. Lha iku mang tegese apa le, Mbah? Iya, niku wonten kula mboten ngertos, Pak. Nah, niku monggo saderengipun kula mboten perlu ngenalaken nggih. Niki tata carane kudu ngenalke ning gandeng sampun kula kenalaken. Nek ya wis kenal karo Mbah No, ora usah kenalan wingi sampun wonten ing nyerat aksara Jawi. Tentrem rahayu. Tegese tentrem rahayu menapa? Rahayu selamat. Dipun emot-emot. Dadi tembung kok ana rahayu, raharja iku tegese selamat. Tentrem ya ayem ya tentrem niku. Tentrem rahayu. Nugraha wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Nugraha. Apa nugraha ya? Anugrah iku apa? Lho ya anugrah. Lah anugrah ingkang tembung anugrahe nek nikmat ora saka anugrah iku entuk nikmat anugrah. Keberkahan utawa peparing nugraha ya anugrah peparing. Nugraha peparingipun Gusti ing Syekh Wilasaning Syekh Wilasa kawelasaning. Syekh Wilasa kawelasaning Syekh Wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih sampeyan nggih Sanityasa. Iki basa Kawi iki apa? Sanityasa iki sing bu guru ndak mendina. Ayo Pak Guru. Senantiasa leres. Bahasa Indonesia ini senantiasa tegese apa senantiasa? Selalu nggih selalu. Ayo selalu senantiasa bahasa Indonesia kabeh. Basa Jawane monggo. Langgeng niku saged sanityasa menika selalu utawa tansah. Basa Jawane tansah. Mulane niku kudan kertos. Mulane latihan sithik-sithik lah ora apa-apa. Niki etanganipun anak-anakku sing iki siswa-siswa murid kula niki guru-guru ya aku ora kula mboten kula kok ora maju panjenengan awet saka SMA perguruan tinggi ora tau diulang basa Jawa. Ya monggo nesnawan mriki. Monggo Rama Ahmadi ingkang jumejir minangka pamong ingkang dat kinurmat ngaten lan sedaya para kadang panawung krida. Wis ngerti apa panawung krida? Apik. Sanityasa tansah langgeng apa?
Langgeng. Abadi bahasa Indonesia awet. Lah, langgeng nggih awet. Dadi selalu awet. Sanadyan tumedhak, tumanduk, kajiwa, kasalira. Iku tembung sing direngga-rengga. Iku tegesipun tumuju langgeng tumuju marang. Kajiwa, kasalira, tumedhak, tumuju kepada. Nggih. Iki dadi lagi pambuka niku kudu ngerti karepe. Nggih. Tumuju kajiwa kasarira dumateng jiwangga. Apa? Jiwangga apa? Menika tembung garba. Apa le Mbah? Tembung sok mben durung tutuk iki. Sok nek wis tekan tembung garba ngerti. Tembung garba ku tembung loro sing dirangkep saka tembung jiwa lan angga. Jiwa lan angga. Jiwa iku jiwa, batin, angga iku awak. Angga badan iki badan, angga, mboten hangga. Hangga tulisane ning angga. Kajiwa kasarira tumedhak kuwi padha tegese tumuju. Kajiwa ya marang jiwamu. Kasalira marang sliramu. Tumedhak tumanduk, tumedhak tumuju, tumanduk ya kanggo sekawan menika tembung setunggal sing direngga supaya dipun pidhangetaken sekeca. Ngono tok basa Jawa iku milik panjenengan kang midhangetaken menika mangke aduh ngeken kepin lak dungokno. Lajeng wonten Purwakandinipun. Purwakanthi apa? Durung wayahe. Sok ben tekan niku, nggih. Mangke Purwakanthi wonten kalwa ingkang kula aturaken mangke wonten bebasan, paribasan lan sanesipun. Nggih, mendak kajian dan jiwangga panjenengan wis ngertos miwah. Dan aja dan sanese. Lan liyane lan saha kaliyan basa Jawa ku wis niku jenenge dasanama. Engko tekan durung iki wonten. Lan ugi saged neng menika mboten ingkang dasanamanipun. Neng mboten dasanamanipun. Namung tegesipun ingkang jangka penyanyi Jumateng jiwangga panjenengan miwah kula Waradin. Ayo Waradin wong Jawa ora Waradin. Waradin. Lha jenengan kok bendina nek basa dhewe Waradin ku lumrah. Waradin mboten dereng mboten Sumrambah, Sumrambah padha karo kula Waradin. Waradin niku rata. Rata ku basa kramane Waradin. Didum sing rata ya. Rata ku padha kabeh lho. Iki lho wis anu jajane didum sing rata ya. Dipun dum ingkang Waradin. Waradin ku warata. Lagi nembe pidhaken niki. Lah nek panjenengan iki didum sing rata, nggih menika dipun dum ingkang rata ra. Lho, ha iki ana basane, ana kramane. Lah iki panjenengan nyinawi iki nggih teng mriki niki. Waradin sagung dumadi. Sagung apa ya? Mau menjadi dinggo. Sagung semua, aja semua. Oh iki bahasa Indonesia. Iki bahasa Jawa kok. Sagung nggih. Sakit kesuwen mboten napa-napa. Mangke rak dipun sambut utawi kae. Sagung. Sedaya kabeh ya sagung sanggya nggih kula matur ya. Sanggya para adilenggah ingkang kebak ing berkah. Ngono jenenge Purwakanthi. Nggih. Kalau mau kula matur apa? Lajeng
Waraden sagung dumadi sekabing dumadi utawa ya sing ana iku ya tegese ku nek waraden sagung warata sing ana ing alam dunya iku sagung sing kabeh sing didadekno Gusti Allah iku sing dumadi niku alam dunya. Nah niki sagung dumadi iku sekabehing sing dumadi, sekabehing sing wonten, sing tukul, sing ana, sing wonten ing dadi nek wong Jawa niku nek ndonga iku kabeh ora kok mok anakku tak dongakno. Ya waraden sagung dumadi tanggane maratuwane, kadang-kadang maratuwane malah ora didongakno kok. Niki apa waraden sagung dumadi rata kabeh sing ana ing utawa kabeh sak alam donya saged sing iya basa dak panjenengan iku kan ana mangke panjenengan arti kiasan dalam bahasa Indonesia menawi wonten basa Jawi tembung entar. Kelas 6, kelas 5, 6 udah wis mulang tembung entar iku. Dawa tangane, amba dawa mosok tangane ku dawane sepira iku jenenge tembung entar. Arti ki aja. Mangke dumugi niku. Nggih niki. Nggih. Paribasan mangke wonten malih bebasan niku mboten paribasan tembung entar niku. Jembar segarane, jembar jadane. Dawa usul dawane sebelah iku jenenge arti kiasan Indonesia. Piyambak mangen lelungidan, engko tak kandhani lelungitan. Ya ana tunggaling dudu iku mengke. Nggih. Wis pokoke panggih jeneng sregep ngerti kabeh. Nek basa. Nggih. Raharja sagung dumadi, raharja rahayu, raharja. Rahayu. Raja Rahayu Niskala. Iya, Niskala. Apa? Halangan. Halangan iku kala. Nek niskala ora ana alangan. Nir iku tegese tidak. Iki basa Kawi. Nek jenengan sinau basa Kawi nir basa Jawa kuno niku. Nir sambikala ora ana sambikala ora ana alangan. Sami niskala sami mawon. Raharja Rahayu niskala satuhu. Apa sih satuhu? Satu ya tenan. Wah iku satuhu. Saestu satuhu. Ampun sungguh-sungguh sip ya monggo nika ngaten nggih nika babaran ingkang katemben kula aturaken panjenengan. Dadi sok nek upamane panjenengan sampun medhar sabda upama makili putune utawa ponakane sampun ngagem niku sih tentrem rahayu nugra welasaning Gusti ingkang Maha Welas sanitya langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasari dumateng jiwangga panjenengan sedaya miwah kula ya ndongakno awake barang wong yo tangga mbok ndongakno awake ora ndak waraden sagung kulawarga waraden sagung kula wangsa aja keluarga. Akeh iku muni keluarga. Keluarga iku bahasa Indonesia, bahasa Jawa kulawarga. Keluarga sagung keluarga iku bahasa Indonesia. Keluargi lah iku sing tembung sing luput. Iku jenenge basa sing jane wis bener dikeramakno neh apa jenenge korek hiperkorek jenenge.
Aku jeling ngene kok, jenenge hiperkorek. Tunggale iki hiperkorek nggih. Swarga wis bener kok. Kok swarga. Iku mang wis bener. Tuladan pun nggih. Tuladanipun ku contone. Oh. Ya kudu ngerti. Tulada ku contoh. Tuladanipun makaten udan. Jawa. Nah, Jawa nggih. Nanging gandeng Jawa ora trimo dibasakno neh. Jawa iku kliru. Iku klebu basa hiperkorek utawa basa kramandisa utawa bahasa tidak baku. Iya ku mau wis. Dak cetha apa ora aku mulang iki? Kaya bocah anu lho aku lek mulang lek mono ya ngene iki. Cetha. Menawa panjenengan menawi jaring cetha panjenengan lajeng mawon mundhut preksa. Panjenengan mundhut preksa. Panjenengan sampun ora usah mamang. Kok malah aku ape matur mbano aku kok wedi. Iki ora ngerti suwe ya ora ngerti temenan. Monggo panjenengan majeng panjenengan kulino. Nggih. Binjing malih menawi nun sewu nggih. Nek pas badhe atur palaporan aja priyayi sepo terus. Canom-nom iki jaluk canom-nom iki lho malah supados mengki panjenengan siapa nggih panjenengan nggih satu latihan mental nek bahasa Indonesia melatih panjenengan majeng carios omong cerita mano nek mono nek pas penataran yo melek takok cerita ini bagaimana kalau ini takok mboten kok mboten apa jenenge sing jeneng luput iku basa moko keramane lepat. Menawi lepat mboten napa-napa Bapak mboten dipun denda. Menjenengan malah kula aturi ingkang leres. Leresipun kados ambrih apa? Ambrih amarga. Ambrih. Ayo. Ambrih iku supaya tulis ngono dadi wah ambrih kok ora ngerti. Ambrih iku basa krama sing meratah tegese wis dienggo. Saged lagi bareng mlebu permadane ya ajek. Basa kok ajek. Nggih, supaya ambrih. Ambrih raja rayu kok men slamet apane rayu ora kena wilujeng kenging nggih sugeng kenging nggih dalem monggo panjenengan namun merdika mawon mboten kagungan penggalian tertekan batinipun nggih wis kepengin mangertos apa panjenengan dawuh iki nyinau niku ngaten niku wong ancas kula. Oh. Nah ini sajaripun kula lajengaken nun sewu menika GBPP nipun ya ana GBPP ne barang napa. Apa GBGB? Nah, nek guru ndak ngerti GBPP. Garis-garis besar program pengajaran ndak ngene wae. Nah, iku nek mriki GBPP. Jadi gegaran baku pawiyatan permadani tambah Mas GBPP saged ditambahi iku pawiyatan jadi iku pun leres ngene pun kok kurikulum utawi gegaran baku pawiyatan GBPP perangan basa tuwin sastra Jawi kados kasbat ing ngandhap dadi bab-bab sing magepokan karo pawiyatan wulangan sing apik tak ulangno iku wis ana iki lho kudu mbok ulangno penyian mangeten. Penyian zaman aku dhisik TIU, TIK dalam RPP niku nggih
Ini ku silabus ya bener. Iki Pak perangkat desa pinter silabus ya alhamdulillah. Wah iya. Ya ora mau guru tok ngerti silabus. Mbano wis tuwa jeng silabus aku jeng ngerti. Jare mbano aku tau kuliah nang iki jurusan didaktik kurikulum dadi ngaten iki bagus. Jaman mono. Seserapan niku jenenge wulangan. Sesurupan, surup saka tembung serep, surup, ngerti, pangerten, ulangan. Dadi materi seserepan. Serepan niku cuma klebet saka tembung surup basa kramane serep. Serep iku ngerti, sesepangerten. Padahal basa tujuan utawi apa aja? Ancas, Pak. Nggih, Pak, berangkat pinter, Pak. Ancas, napa? Oh, dhisik guru, tahu mulang. Ya, betul. Nggih, betul napa-napa. Nggih, sip. Tujuan padha karo tembung sanesipun menapa? Ancas. Ancas sing seserepan menika tujuane piwulangan iki. Panjenengan menawi wonten tahu danten wayang apa ora? Iya ora tahu ana wayang ana YouTube apa ana sedekah bumi. Ya sing ana wayang. Iku basane wayang, basane dalang-dalang dirungokno. Iku karepe apa lho Pak Dalang? Takokno dalange nek dia ora ngerti, aku ya maca ngene iki aku ya ora ngerti karepe. Takokno mbano tegese. Oh. Nggih. Niki kata awet para kadang pambiwara. Pambiwara iku ya panata cara iku pambiwara. Nah, pembawa acara MC Mr. of Ceremony. Oh ya bener. Mana aku eling apa samu eling apa. Nggih, ya. Nika pambiwara kadang-kadang ndaki-ndaki. Niki nggih dwija anyar iki wis bar penataran dwija sampeyan muni sinau terus sing angel iki basa ana kula aturi menika nggih pambiwara. Utawa padha wonten ing menawi panjenengan kagungan kersa menika ugi sampun. Nggih, menika mangke ditepangno ya. Menika ditepangno kula pun diprayitno niki iku wis bar penataran Dija Permadani. Ngene kersane wonten mriki biyen mreksani, piyambake mreksani dhateng kula. Nek kula ningali iku ngganggu basa mangke. Mreksani kula angin kula mucal. Sing ora ngerti mungkin dipun serat. Nah, dicateti dienggo. Nah, kathah pambiwara niku ndaki nyandra sampun neng bareng wonten mriki nggih wonten napa wonten pawiyasan. Lah iku mang tegese napa? Nak masak kula ta. Duk Mbah kula niku maos bloko. Mulane digurokno kudu. Kaya wong ngaji bareng mbok gurokno. Oh, tunggale niku kabeh kudu digurokno. Nek ora digurokno panjenengan niki mengke panjenengan pikantuk ser-seran kula. Iku nek mbok buka ana 96 halaman. Ya. Pak guru sing nom-nom iki sarjana sing S2 iki. Wis diengge buku-buku napa dereng? Dereng. Mbahno sing tuwa iki. Iki 96. Engko sing Sekar Slaman niku ya sekitar 80 apa pira. Wonten malih Parama Sastra mbahno sampun damel. Nggih, niki monggo. Ya wis. Ajengken nggih damang. Lali ya, lagi ndak iki ya lali damang. Apa cek? Ngertos. Jak sampun kula aturaken kala
Paham, damang ku paham ngerti pono. Pono ing pamawas, lebda ing pitutur. Nek Pak Pambibara tegese apa? Duka. Ya iki metunggale iki. Pono ing pamawas mengke dumugi mriku. Damang dhateng kalengganing basa lan sastra Jawi sarta prigel migunakaken basa lan sastra Jawi ing gesang padintenan kanthi trep. Trep apa? Pas, bener. Saha lan leres. Trep iku pas. Pas iku tegese ya jumbo kalian nek bahasa Indonesia tata bahasa. Nah, niku wonten teng Parama sesuai jumbo itu sesuai ya benar prikil dia pinter wong prikil saya kok prikil ya gini wah nek muridem iku pamrana kono sregep prikil cak kok prikile ngono ku sregep prikil sregep lek iso ngoten lho prikil panjenengan saged prikil sarta prikil iso, prigel iku bisa, sregep ya iso. Nah, prigel nggih bisa. Bisa. Jadi jumbahaken tembung Jawi menika mboten kados bahasa Indonesia. Terus setunggal tembung ku tegese mangke not kalian ukaranipun. Tembung tegesipun not ukaranipun. Wong bahasa Indonesia Jawa itu tembung baru bahasa Indonesia. Jadi nggak kalimat bahasa Indonesia lagi Pak Guru Bu Guru buatlah kalimat dengan kata baru. Sepatu adik baru. Terus liane neh. Nah, apa iki? Baru kemarin saya datang. Si tembung baru iki makalu kan dhewe. Saya baru makan, baju saya baru, tembung baru kan dhewe kok. Nggih, nah ini salah satu contoh. Tuladanipun menika. Pramila mangke menawi wonten ukara ing basa Jawi mboten tegese iki lho karepe lha menika wonten panjenengan. Dipun jumbahaken, disesuaikan. Ngaten. Ngaten nggih, Mbah Rono. Banjir mboten? Mboten alhamdulillah. Nggih, monggo. Terus kula lajengaken damang wau nggih. Wasing tujuan. Was apa? Inti. Nah, pokok inti. Nah. Wasing tujuan damang. Ngomong apa cek damang? Tos, ya nih, paham. Sedawene sing keri kok lali. Pono aku ngerti paham. Pono ing lebda ing pitutur ngiblat ing manembah. Mangke niku klebet kata-kata kiasan nang basa Jawa tegesipun tembung entar. Ngoten nggih. Damang menggah landesaning leluri basa lan dadi jenengan mangke kula panjenengan nika nyinau basa iki ana landesane. Landesan apa? Apa landesane? Dasar. Ngene iki tempu dadi ana landesan dasar niku panjenengan saged dipun nggih mangke. Nggih. Damang menggah kawontenaning basa lan sastra ing jaman sakmangke. Ngerti mungguh kanane basa lan sastra ing jaman saiki. Terus jaman saiki ana basa modern. Ini sampeyan wonten basa modern. Ning awake dhewe nyinau sing basa ingkang resmi, nggih. Basa modern enten. Wis gajian Om. Gajian kan bahasa Indonesia. Wis gajian om mau. Iki basa Jawa sing wis modern. Iya. Iku wis dadi nggo. Lah awake dhewe nyinaoni
sing ben ora ilang tinggalane leluhur sing bener unggah-unggah basa. Gajian. Monggo nggih. Wis mboten apa-apa. Damang menggah kawruh basa lan sastra Jawi. Iko enggak. Nah, damang menggah kawruh basa lan sastra. Dados panjenengan mangke damang ngerti monggo nggih. Damang ngerti kawruh basa. Kawruh basa. Iku itu kali desa Rama lan sanesane klebu kawruh basa. Prigel. Pinter bisa. Nah, prigel. Ngrumpaka. Ayo ngrumpaka. Iku kanggone sing gawe iku pusat DPP pusat iku mboten mbakno. Nggih. Ngrumpaka ku apa? Muri-uri ya dereng ayo ngrumpaka, ngrumati, ngrimat, ngrumpaka. Gawe membuat menyusun nganggit iku jeneng ngrumpaka gawe. Engko sah. Kono wis. Sampun wonten. Iki buku menika ingkang ngrumpaka Bapak Noh Hadipura. Jadi sing gawe sing nyusun sing ngrumpaka, sing gawe sing nyusun tegesipun ngoten niku. Buku menika ingkang ngrumpaka. Beliau niki panjenengan wis diwaca belum iki? Dereng. Ayo kula aturi maos ya jane. Lah niki ndak ditakon kok. Ingkang ngrumpaka. Ndak wonten iki sing nyusun. Nek bahasa Indonesia KRT Noh Hadipura. Nggih. Dipun wonten Lajeng parama sastra kawruh kagungan basa saged ngrumpaka basa ingkang trep kangge sesorah leres. Sesorah ku apa? Pidato. Ngrumpaka basa ingkang trep lan leres kangge ngrumpaka basa ingkang rinengga. Basa rinengga. Apa rinengga? Basa rinengga ku saka tembung rengga pikantuk seselan in. Sisipan nek bahasa Indonesia. Jadi rineng saka tembung rengga direngga-rengga. Direngga tegesipun dipepaes. Dipercantik. Nah, dipepaes. Bahasa Indonesia ini dipercantik, basa mau dipepaes, dipercantik. Jane dados upami kados kula sangya para adilenggah ingkang kebak ing berkah. Ngono ku basa wis direngga-rengga. Sedaya ingkang sami dateng niki gamangan jenengan sedaya niki ingkang wilujeng nggih. Ngono ku direngga. Dadi kaya iku mau. Ngoten. Sasana rinengga. Sasana ku apa? Tempat panggonan, panggenan rinengga sing direngga-rengga. Dadi nek ana pambiwara ngendika kula aturi niki sing si panganten putri kaarak wonten ing sasana rinengga. Panggonan sing direngga-rengga, sing dipaes-paes, sing dipajang-pajang, dipaes-paes, dipajang-pajang, direngga di pokoke apik-apikno ku jenenge direngga. Nah, panjenengan mangke saged ngagem basa ndamel basa rinengga. Wah, ya iso somben nek wektune ana iki ya. Wong jeneng ping 4 iki pertemuan ya. Mbahno 4 kali hanya. Mila nek jenengan ora mbu pisan, waduh wis anune, wis kilangane adoh.
Pramila wonten ing grup-grup kula aturi ning ya wong 90 iku kok ora ana sing do greget saut anu ya ngene. Lah ya takon ora iso takon maksud kula. Heh. Nek ajine pot nggih mboten saged. Aja. Kula rampun matur ha, sampun. Lah nggih. Bang ini ora krama. Nggih, pelajaran supaya iso wektu iki dimanfaatno estu. Wekdal niki. Apa tamu sekedhik. Pun niku mangke dipun waos mawon nggih, salajengipun iku tujuane teng mriku. Pun lajengaken Mas. Nah, ancasing serban tujuane saparipurnaning nampi seserepan, saparipurnaning sakrampunge piwulangan saparipurna ku rampung nggih pungkasaning seserepan para kadang siswa kinudang saged kinudang diharapkan kinudang jenengan ngudang putra anakku bocah bagus kelas gede besok pinter sekolah ndak ngudang jenenge. Nah ya iku mengharapkan kinudang iku mendina ngudang nang ora ngerti aku iki ngudang anakku nek tegese apa. Nah niki panjenengan sekedhik niki mboten napa dipun resepi wonten ing manah. Nggih, nggih. Ya sami mawon sak badanipun aja sak badane. Nek menawi ngagem krama nggih krama sedaya. Niku basa kramane ipun. Basa niku kedah jangkep. Sampun kula tumbaske gendhis niki wau. Sampun kula kok tumbaske geni. Kula tumbasaken. Basane nek tumbase ora separo ngoko, separo krama. Nggih. Niki gadane buku utawa ageman menika gadane ora gadanipun. Nek gadane keliru. Sing bener gadahanipun. Mangke dibahas niki upami mulang nek paling gampang bukai benerno jenengan niku mun wis pirang-pirang kok. Bukai ser-seran panjenengan iku lho. Numpun sampun kathah. Janipun wong kuwatasan. Jadi jenengan kinudang diarani bisa pono babagan kalengganing basa Jawi ing Indonesia. Ugir-ugiripun ngegesang basa Jawi. Ugir-ugir sing diurut ugir-ugiripun ayo. Apa ugir-ugiripun? Pak iya Pak ugiran niku apa tunggale ugir? Aturan apa neh? Undang-undang bahasa. Nggih terus ora salah ning basa Jawa ora undang-undang. Tatanan paugeran. Ugir-ugir. Nggo ben ngerti tak nggo iki. Aturan pedoman. Pedoman ya bahasa Indonesia. Pandom niku pedoman. Pedoman niku pandom. Pandom niku arti kiasan tembung entar. Sing nuduhno jam 1 lho lak pandom. Lah nek jenengan pedoman utawa kunci niku jenenge pandom. Bahasa Jawane ngono. Digawe bahasa Jawa. Jebul babagan ku ndak bab apa. Pono datang sejarah ngegesang ngurip-urip ngegesang iku ngurip-urip. Ngegesang ngurip-urip basa. Terus kula panjenengan kagungan kewajiban minangka nek melek ijeh diarani wong Jawa. Nah iki lho iku ngegesang
basa Jawi. Ngurip-urip. Piye carane ngurip-urip saben dinten ngagem basa Jawi. Syukur basa krama. Nek ngoko wong Suriname ngoko kabeh. Prayoginipun krama. Jaman alit kula. Iki cilik aku. Mbok kula niku kalih bapak iku basa. Saiki ana sing putrine basa karo kakunge. Wonten mriki? Nggih. Ana? Lho, wonten? Lah iya dak yo ana nang sithik-sithik. Kula ngertos. Gedhe-gedhe perkarane kene kok ya badhe nyuwun arta nek basa. Gedhe-gedhe niku ngajeni kakungan nek ana tamu niku wah kak basa karo kakunge. Langkung sae menawi panjenengan mboten wonten tamu basa nggih malah sae. Kados mbok kula rumiyin. Nggih, leres. Apa nek jenengan Mbah No iku guru basa, bojoku ya guru. Iku kalih kula nggih basa. Ning wis 3 prapat. Dadi basane wis nganggo 3 prapat. Tegese prapat iku mboten sedaya. Nek panjenengan nembe prapat. Nek Bu Maya bojo kula niku sampun 3/4 menawi kan. Terus upaya ngaturi kula payu napa nggih ngangge krama inggile iki kagungane panjenengan ya. Iki dak wis apa? Nek ya kira Pak WM Pak lho. Karo pakane kok diwek-wekno ora mboten kenging. Sakwise sinau permadani mangke kula aturi dipun ewah. Dadi nek ngaturi bapakipun nggih ya upama basa ngoko iku ngoko alus. Piye ngoko alus? Engko durung tutuk. Ana kene teng buku iki ana kabeh. Takok apa? Panjenengan takok apa? Wonten permadani. Takok apa ngrabekne wong weton iki dina iki entuk iki sok kapan sing bakale ditemokno. Wonten meneh. Nggih ilmu falak nek cara. Nggih. Wonten jare teng Pati sedingge napa mboten? Taksih. Pomo iki ape nyunatno. Apa iki geblake mbae. Sewonten dipun urip. Ha iki wong Jawa klebet niku. Lah mungkin diwedhar. Engko mangke wonten andaran utawi seserpan sekar setaman. Mbah No sing mulang. Sekar setaman. Wonten niku. Lah wingi wonten murid kula begodo 17. Ape mantu anake entuk Jogja, nomor aku cerita. Terus takon, "Mbah, kula niku weten geblang." Ya dak wis kula aturi ya. Kula pun ngertos Mbah, wah kali pinter. Muridku kuwi sing pinter. Kula enggak sampun banding kula dereng pitados mboten jenengan sing ngendika. Kula pun nggih pun ngertos carane ngoten. Ngendika ning jeh makuraku. Nggih. Monggo Rama Subawi. Rama Pangarso DPD Permadani Kabupaten Pati, Rama Subawi, kancane panjenengan wonten Pramuka. Nggih. Nggih, salam Pramuka. Mbah No nek nom ya Pramuka, iki rak wis suwe. Jadika no zaman kula tesih dadi guru nggih saya mawon. Pun terus pono dateng Paromo saiki sik ngrembakake basa Jawi kawanan basa sampun. C pono dateng Paromo Sastra lan kawruh kagunan basa. Kawruh iku apa? Kawruh iku ngelmu. Kawruh iku ilmu. Itu kawruh. Widya uga kawruh, ya ngelmu. Menawi wonten widya tembung, widya ukara, widya swara, menawi wonten Parama Sastra. Pas nuju tindak-tindak Solo, apa tindak pundi, nek pas nglencer aja tuku rok, ae tuku buku. Mbah No iku nganti iki nek lunga sak gawe iku buku tuku.
Kaya niki Parama Sastra Gagrag Anyar. Aku lagi tuku anyar lho ya. Tak nggo apa aku ora mulang. Oh jebulane Parama Sastra ngerti nggih? Apa? Parama Sastra puisi ya. Apa? Parama Sastra bahasa Indonesia tata bahasa. Ya, ngono ku ben ngerti carane iki basa iki tegese tembung ya tembung kata benda kata kerja niku wonten tembung aran monggo. Tembung kriya ngrimbak tembung ngrimbak ukara ngrimbak ku ndadekno tembung ndadekno iki bane saka tembung angon pangonan niki saka tembung angon entuk ater-aterpan akhiran pan-barak ngoten ha ngoten niku jenenge ngrimbak jenenge apa iku ngrimbak iku dipun pinceti wonten ilmu Parama Sastra niku niki guri aku kudu ngerti ingkang leres nggih wonten materi nggih ana nek dereng ngerti kita kok mbah iki karepe piye dan sing mulang kelas 2 mesti bab ngeten iki. Bab Parama Sastra. Teras palajengaken prigel ngronce merangkai berangkai merangkai nek bahasa Indonesia bahasa Jawa. Ya tunggale ngrumpaka, ngronce, gawe. Nah, ngoten niku tegese ngronce ya wis tambah siji neh. Ngronce. Ukara ing sesorah. Sesorah iku medhar sabda utawa pidato sesorah. Tembung medhar sabda ku apa lah? Sesorah ku apa lah? Nek bahasa Indonesia pidato. Tuwin basa nika ing panyandra. Panjenengan mangke menawi praktek ujian niku ya ana nyandra mambiwara karo pidato mok loro tok mengke jenengan wis tak bocori saiki wis jenengan ngrancang mboten apa-apa. Dadi sampeyan mambiwara karo panjenengan medhar sabda. Oh, terus sak teori, iku praktek iku mau praktek. Terus teori basa nggih basa. Kados jenengan musyawarah dak diuji ya. Ngaten niku. Mengke kapermadanan basa kados ngaten iki tegese apa upamane upama iki. Pana ing pawawas sampun lebda ing pitutur niku pana lebda tembung inggih pana tegesipun A B C D kan karek milih. Karek milih jenengan. Iki tak bocari kepinu ora usah anu. Sing ana ngisi titik-titik iku mok semua mata pelajaran sedaya piwucaran ingkang wonten namung nulis aksara Jawa. Saya jenenge nulis jenengan nggih kedah nyerat iku ana terus ditulis. Mosok awake dhewe nulis jenenge dhewe ora iso. Nulis jenenge dhewe mosok ora iso. Desane ora iso. Lha iya disinau kok Mbah kula niki desa kula niki ndamel bener orane ndak ngoten nek ten masalah. Nggih. Masa wong Jawa nulis aksara Jawa desane ora ngerti. Lah niki sinau niki. Kalau wingi teng buku niki wonten panjenengan saged pun mincati buku niki saged sampun kuatos. Prigel ngrembaka tembang lan nganggit geguritan. Nah, engko sing bener wonten ing pawiyatan basa sastra niku wonten ngrumpaka teng nganggit tembang. Mbahno ndak tahu bukake ngono gayane Mbahno. Jadi kula nek wonten tembang niku kula damel ngoten. Nggih. Iku monggo mangke niku tujuh. Pun lajengaken pangiring niku
pendahuluan pengiring nggih. Aja grusa-grusu, mundak keseluruh. Lah, alon-alon waton kelakon, gliyak-gliyak waton kecandak, gremet-gremet waton. Iku jenenge Purwakanthi. Purwakanthi wonten 3 mangke. Nek wis medhar Purwakanthi, tambahi conto iku jenenge Purwakanthi. Purwakanthi swara, nggih. Purwakanthi sastra, Purwakanthi lumaksana ana 3 bab. Mangke. Nggih. Unen punika pranyata ampuh sanget tumrap bebrayan Jawi. Kenging menapa? Mangke dipun waos piyambak. Nah, jane sampeyan ana pitakonan bab lagi pangiring nek ora ngerti ateges ora diwaca. Nah, iki wis titikane to mriku. Sok nek aku ngeki soal bab pangiring sak hiji. Lah kok iki ora ngerti berarti nek iki gak diwaca iki. Monggo nukata niku pangiring niku. Nek tak nek mboten menyang Kang maos mangke wekdalipun kula waos telas, nggih, mangke dipun waos piyambak nggih. Terus lajengaken Mas. Ya, iki A iku mau pangiring pendahuluan, iki B lelandhesaning ngleluri basa lan sastra Jawi. Landasan dasare wonten menawi dipun jinglengi kanthi permati. Oh nek basa Jawane apa yo? Ya benar dilihat dengan teliti bahasa Jawa kok. Menawi dipun jinglingi, menawa dijinglengi, dititi, diteliti kanthi permati, yo kanthi temenanan permati, temenanan permati. Teliti kanthi titi yektosipun apa? Aja sejatosipun, yektosipun. Kok nyai iku ya bahasa Indonesia. Ya gak usah sinau ora bahasa Indonesia. Senajan Mbah Nun dhisik tau jurusane bahasa Indonesia nek mono. Kula nggih ngertos dengan ketika bahasa Indonesia. Menika kenging menapa mekaten sebab ukir-ukir ingkang mayungi ukir-ukir sing mayungi yang menangungi ku sing mayungi. Jadi ora terus nganggo paiku arti kiasan tembung entar mayungi. Nggih, ukir-ukir utawa paugeran utawa aturan. Nek bahasa Indonesia peraturan. Nggih, ukir paugeran, ukir-ukir uda negara sawet. Iki ya aturan. Wonten kuatah dadi jenenge dasanama iku arti tegese ku siji ning jenenge pirang-pirang bumi, kesma, siti, lemah, pirang-pirang iku. Ana nek 15 pira. Sengenge Raditya Bagaskara Sang Hyang Rawi, Radite iku ya sengenge. Kalau Pak Dalang sudah disinau ya. Ayo Mas Dalang. Ayo ben tak tambah pengertian. Engko nek wis basa Inggris engko tekan carane nek kaya Bano kaya Dalang. Moko Bano ora Dalang. Ini wonten. Jadi dasare Undang-Undang Dasar kersanipun dipun waos Mas Andi dipun lajengaken siji Undang-Undang Dasar iku wonten seratanipun sedaya. Terus keterangan pasal ketetepane Kongres. Kongres iku ngene basa Jawa. Nah, terus peraturan daerah Jawa Tengah ya ana, peraturan gubernur wonten kanggo nguri-nguri basa Jawa ora usah tak waca. Nggih, mboten saged. Mangke wekdalipun mangke pun waos estu. Mangke monggo ben di-share. Ajeng sejarah basa
lan sastra Jawi. Ingkang dipun wastani basa inggih menika apa sing diarani basa? Kok iku basa apa basa sing diarani basa? Nah iki kula sarana kangge medharaken gagasan. Nggih. Basa iku sarana kangge medharaken gagasan ngawujud apa kempalaning kumpulaning tembung-tembung. Tembung apa? Kalimat niku ukara den. Nggih Mas Bagus. Nggih. Terus tembung menika kata menawi ukara menika kalimat. Paminipun menika basa Jawi, basa Indonesia, basa Inggris, tembung basa niku. Unggah-ungguhing tembung ingkang pertakaken ngajeni. Basa iku klebu yen ngendikan karo aku aja ora usah basa ya. Yen ngendikan karo aku ora usah basa ya. Ha ngono iku klebet unggah-ungguh. Mataken ngaji. Panjenengan nek tindak aja sore-sore ya. Nah, ngene iki berarti kan basa rak ngertos karepe ya. Sesambetan. Antawisipun setunggalipun priyantun. Nggo omong-omongan medhar gagasan. Karepku ngene karepe panjenengan kan dicak nang-nang. Ngene iki jenenge sarana basa. Wondene ingkang winasan sastra inggih menika kawruh ngelmu babagan endahing basa. Utawi babagan basa ingkang endah iku sastra. Basa sastra, basa ingkang endah. Sastra ugi aksara iku ya sastra. Sastra Jawi, aksara Jawa ya sastra, saya mawon. Tembungipun kathah. Sastra iku tegese ora kok mok endahing basa mboten namung menika. Babagan basa ingkang endah ingkang kaudi ing ngriki apa ing mriki? Bedane apa? Ha sing sok panjenengan menika kuatah ingkang lepat. Bedane ngriki karo mriki. Mriki ku rene. Nek ngriki ku kene. Dadi wonten ing ngriki boten ing mriki. Kadang-kadang awake dhewe lah. Kula wonten ing mriki. Ndak kaya. Kula wonten ing mriki. Nggih. Mriki kan mlaku. Mriki rene. Nek ngriki ndak iku bejane ya ngene iki diudi nggone parama satu kathah. Napa malih panjenengan pambiwara mendina aku krungu. Kula midhanget dereng saged mbedakaken tembung ngriki kalian mriki. Menika kedadipun udi ya iku. Mangke lak omong-omong kathah kula rupane pas buwa apa aku pacamanten bapak ngrungokno. Ya, kula nggih menjelma mau sak seneni tak celatu mboten kenging niku. Nek iku murid ya sesuk nek ketemu tak lang. Ya mau kok pas bener jane ning pas keliru jenengan ngendikan. Oh, nek muridku nek mboten nggih mboten. Nggih. Nek murid kula lak senajan panjenengan sampun aku duwe tanggung jawab. Iku ndek nalika Mbah Nom mulang iku mlebu apa ora lho karek ngono. Lah nggih pas kula mucal iki panjenengan mboten mlebet. Mboten kertas tembung mriki karo mriki. Pramila kula matur malih aja nganti niki ketinggalan bab basa ingkang anu basa. Nggih. Pelajengaken kalengganipun basa Jawi ing negari Indonesia. Kelunggane basa ku nggo apa nang Indonesia. Siji basa ibu. Nggih napa mboten? Mulane
pemerintah seki dinas pendidikan saking dinas pendidikan menika ngawontenaken FTBI iku iya festival bahasa ibu lagi kalengane siji bahasa ibu mulai di festival di lomba supados napa bocah-bocah putra-putra panjenengan ku prigel pinter bahasa ibu kok pinter niku priwe mbah wong gurune manu mboten saged bocah iki mboten saged lah iki mulane sinau estu niki ora usah guyang-guyu wong panjenengan guyang-guyu lah kula nu sampun kertas Mbah No iku gawene melu mbijeni ditimbali saking mriki kepala dinas Mbah No panjenengan nderek mbijeni nggih Mbah nang SMP nah aku SD ya ketemu jenengan nek SMP nggih nggih kula iki nggih wonten SMP 7 wonten dados dadi basa luwih-luwih nulis aksara Jawa kalian maca dadi kula nggih hafal di festivalkan niku juara distrik bagus nang dhuwur kono kadang-kadang mboten pikantuk ya kene awet paugeranipun mboten dipun pramila panjenengan kala wingi sampun kula aturi share paugeran Sriwedari ya iku sing dienggo nek jenengan mulang niku besok nek ana lomba nggih niku sampun dipun waos dereng ayi ya wis sampe nggo pulang mendina dipun waos nek panjenengan ora ngerti mboten ngertos mundhut preksa karo Mbah Nuh lho dak penak iki wis ya kene kok bu-guru iki mau nggih monggo mboten napa-napa panci untuk memacu untuk semangatnya nek ajeng lomba nek instan niku angel lho. Bocah bakal lalu. Nggih. Pun lajengaken bahasa ilmu. Nggih menika basa Jawi diperginakaken kangge medharaken satunggaling kawruh. Kula niki rak medharaken satunggaling kawruh iku jenenge bahasa ilmu. Sebab kawruh iku tegese ilmu, bahasa ilmu. Nggih mulang ngeten iki kan medharke kawruh kan. Lajeng basa budaya. Basa napa? Budaya. Akeh sing salah iki. Basa budaya. Ora do. Nek budaya iku keliru. Budaya. Basa budaya. Iki budaya lah bahasa Indonesia iku. Panjenengan kaper bawan saking basa Indonesia kulinten sami kalian menawi nyerat ya men iku terus ora kok bisa mongko wis tak aturi ser-seran ora diwaca nggih napa mboten niku dak sampun wonten lha sampun wonten apa dereng. Jadi wong Jawa iku ya kene lho tak wacana. Ngono wis tak weki kabeh. Monggo Pak Jan. Niku sampun wonten apa ugiran wonten mriki wis tak cicil panjenengan nek tak terangno ngene iki ora bar. Materinipun menawi kula ngaturi panjenengan waos diresapi ditakokno nek ora ngerti. Nggih, aja kok angin diser. Halah Mbah angin wis halah lho. Wong ape melek iso arek. Wong ape sinau melek iso diwenehi piwulangan malah mboten dipun niki lho. Iku sing wong Jawa iku lho. Piye jepe bukakno. Aku kaya suwi lah. Tanggal pira nek Januari tanggal 12 apa tanggal pira kae. Pak Seri iku. Kadang-kadang sampun kula aturi tembang terus tegese ya niku disinau dicatet. Dicatet nang bukune jenengan. Iki tegese apa? Muda iku tegese ora kok mek nomplok kok muda iku goblok bodoh. Bali lu ya muda. Niku tak tulisi muda ora mbok pilih mapan.
Muda ku bodho goblok tunggale. Ora kok mok enom bloko. Ayo. Oh, nggih lha niki muda bodho balilu punggung nggih. Ya ngono dicateti panjenengan kok sing penting-penting. Nah, ngoten. Nggih. Nggih. Nulis tembung Jawa. Ilang, Mas? Lah bukan. Nulis tembung Jawa tak sampean. Tak sampean kula aturaken. Tanggal piro iku? Tanggal piro mawon? Gangsal Selasa. 15. Sak dure woro-woro niku apa sak bare? 11. Nah iki lho. Iki maksud kula niku kula mangke mboten sisa nerangken panjenengan. Kliru sak benerno kliru. Ijek kliru terus tak weki ser-seran. Kula bapa bojo kula ora. Lah iki napa kacau iki. Bojone kula ora macam bojo kula bojo tak muring-muring iki upami. Nggih lho mboten nulis wonten paugeran menawi kula mucal wonten ing aksara Jawa asal usul mula bukane tembung Jawa iku saka aksara Jawa. Ngene tulisane sada ya sa karo da. Sada nyerat nggih sada. Nek iku taling tarong bodho ditaling tarong da ditaling karo bodho. Ya iku aksara jejeg. Aksara jejeg. Nek aksara miring. Lah ana caraka. Jadi aku ndak berarti itu. Tulisane ya ha, ora hoku, ora aku. Ya aku Kuwi iki ndak sampun niku. Nah niku iku jenenge aksara jejeg karo aksara miring. Pitik. Ini jakeh iki. Nulis pitik nganggo i macane iku jenenge i miring. Miring iku nek jerak i diwaca ya miring. Pitik tulisane pitik. Macane pitik. Iku ono paugerane. Tapi nek iku gak nganggo dipanggung puri ya tetep i suarane. Wonten wekdalipun mboten wonten. Nyinau maca nulis aksara Jawa ngene iki ora kok sepisan mboten. Mula niku. Bareng jenengan kerta jebulan aku kliru kabeh ya. Sampun nggih wekdal ya Mbak pramila kula aturi ngeten iki panjenengan mangke dipun waos tata cara nulis. Nah iki kula jelasaken malih. Tanggal 11. Nah, niki pun. Ah iki apa? Nulis tembung yo wis tak tulisno nganti tiri-tiri jane aku pindho iki. Padha karo aku nek mulang. Jadi aku nulis ngene iki padha karo mulang. Ora tak terangno tak kene udah padha karo mulang. Lha ngono ora diwaca. Ndak ora untuk mulangan. Akeh anak turune wong Jawa sing kurang bener nggone nulis basa Jawa. Utawa pengantar. Padha karo mulang iki ngene. Akeh-akeh padha klera-kleru nggone nulis sing kudune A ditulis O. Tak wenehi iku tandha iku, ngene iki diwaca. Kok wis diwaca siri sapi. Aku nek bar iki rumaos kula sak bibaripun tanggal Lawisurya geng 11 niku sampun sami leres. Nek nganti saiki jejo kliru. Jenengan niku lho. Ya, ora apa-apa pancen sinau Mbah. Ning nek ora gelem iki anu mboten maos-maos aturan ukir-ukir nggih mboten saged. Contoh meja sego lara sak wae contoh sicak-sicak ta karo ta da karo da saka ora kena ditulis meja sego loro ndak karo mulang ini contoh meja sego loro mara saka ora kena ditulis meja sego loro.
Jadi aku mulang ku pindho iki tegese. Nek wingi wis tak mulang lewat iki dhewe ngerti lah. Tulung kula ngeser sedaya penjenengan BKI. Wis to. Mekir sampun saged nulis lan sanes-sanesipun nggih niki wonten sampun. Mbahno ku budidaya gene wekdalipun kira ndak tak gawe mulang ning nganggo tak tulis. Mangke wonten tembung ingkang diinggih iki Mas Pamboro. Sumawana. Iku tembung sing kliru. Klirune nanti iso tak terangno lewat. Nggih, ya biasane pun ngaten. Para Bapak Kakung Sumawana Putri. Para tamu Kakung Sumawana Putri ingkang dahat kinurmatan. Ingkang tansah wineng menika tembung Sumawana menika manut tata basa utawi parama sastra tata basa Indonesia. Niku keren to. Awit napa? Tembung Sumawana. Sumawana iku ateges klebu. Dasare piye? Sok ben tak wajarno. Jadi para tamu Kakung Sumawana kuwi, para tamu kau klebu sing wedok. Mau sing wedok ku nek buah malaki dhewe. Timbang wong lanang akeh sing wedok kok Sumawana, klebu mboten kenging. Nggih, para tamu Kakung Putri to Kakung Mewah Putri, para tamu ten ora usah nganggo Suma. Iki salah kaprah niki dereng sami mangertos. Niku diteliti dening para ahli-ahli basa. Nggih. Dipun teliti ahli basa sak asale saka. Niku ana critane iku. Critane sithik mawon nggih. Niku jaman dalang Nyi sapa lali aku. Den jange wedok. Nyi Panjang Mas wonten ing Kraton Surakarta. Meniku jaman rumiyin. Dek cilik aku sing jenenge gara-gara iku mung 3. Semar, Gareng, Petruk. Bapak kula nanggap wayang, kula jalit, kula kelas kalih nek mboten kelas. Iku dalang iku ya mung 3 Semar, Gareng, Petruk. Ning wit Panjang Mas niku dipun tambahi. Pramila Pak Dalang, Pak Dalang. Menawi metu gara-gara mriki Semar, Gareng, Petruk, Sumawana, Bagong. Ya apa ora? Anak sekolah mesti diwarai rong pedalangan. Semar, Gareng, Petruk, para punakawan, Semar, Gareng, Petruk, Sumawana, Bagong. Klebu Bagong ditambahan klebu iku. Maksudipun teng mriku. Punakawan, punakawan saged. Menika wonten kali setting basa mingsat misting. Nggih. Ajeng basa lan sastra ing padinten. Ning saderengipun kula lajengaken menika nun sewu sampun ngasta buku menika. Sampun. Nggih saged mundhut kalian mboten bano kalian. Semoga dipun bikak bukunipun dipun bikak. Nah. Mohon bikak. Monggo dipun bikak mangke kula aturi. Dipun bikak pisanan. Atur cecala. Atur cecala. Kata pengantar. Gapuraning atur, lawange atur, saged mawon. Ya basa Jawa wakih iku ana sing atur cecala, ana sing nggih gapura. Sampun dipun bikak sedaya. Sampun. Nah, samenika panjenengan kagungan kewajiban utawa tugas. Gandeng panjenengan sinau basa sastra. Nek sing mboten buta nggih mboten dibiasa Bapak.
Mboten nggih. Ya tiyang kalih mboten napa-napa. Sumangga dipun pikak nggih. Saiki wulangane maca. Wulangane maca. Cobi panjenengan dipun waos alinea pertama. Lah wong apa sih basa maca ora iso mengke panjenengan nika menawi mangke badhe ujian apa badhe praktek mesti maca. Pun dipun waos. Kula aturi nyemak sedaya nggih. Semak. Soale maca iku ya wong basa nek ora iso maca mosok. Dak ora ngerti karepe. Dak mungkin bano sing memandu sing nerangno. Monggo, sawan. Atur cecolo nuwun. Kang ngrumpaka buku menika ngaturaken puji saha syukur alhamdulillah. Dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas lan Asih inggih awet sih nugrahanipun. Sampun nyembadani suning sedya kuwawi ngrampungaken pustaka ingkang mawi irah-irahan memetri seratan aksara Jawi. Sampun, saline ae ora usah kakek. Nggih. Berarti tegese sing maca iku mau ya wis apik. Ning namung sithik. Sithik. Ora memetri, ngopor karo memetri. Memetri iku nguri-uri. Memetri. Sampun. Maca kudu iso. Maca kadang-kadang memetri pepet nggih. Memetri. Terus panjenengan. Monggo ora apa-apa kok tak critani. Lah kok tak bener, maca kudu ngerti. Jenger-jenger ngraosaken kawontenan semangke bilih kabudayan tilaraning leluhur ingkang adiluhung punika. Saya-saya seratan Jawi prasasat sampun kalepyan nemeh oncat saking genggemaning warga awet kasempyong dening ombaken budaya manca. Ya sampun. Ya basa menika nggih sampun. Nang ya siji loro saged celidut. Nggih, ngoten nggih. Jenger-jenger yo. Jenger. Ora jenger-jenger. Jenger-jenger yo. Lengar-lengar rasakno. Wong iki sing gawe mbahno iki yo. Sing gawe aku iki. Ya basane ya iku basa Rinenggo iki. Tenger-tenger. Bunga aja ya. Jenger-jenger. Sapi nek jenger tau sapi menjenger ora gelem mangan. Sing tau ndek sapi. Oi, sing wong desa-desa kaya aku. Kan ndek sapi ora gelem mangan. Sapi kok jenger kene ora doyan mangan ngene. Soale ndek mang nah, nggih. Nek nang ngono jenenge jenger sapi meneng ae jenger. Jenger-jenger mbahno. Jenger-jenger ngraosno kawontenan samangke. Kawontenan saiki, samangke iku saiki. Bilih. Aja dibaleni ne. Salah ya. Kabudayan ora dah. Maca iki kudu dibenerno. Kabudayan. Kabudayan, bener nggih. Apik sing maosipun sampun sae. Dilaraning leluhur ingkang ora adi. Adi ku nganggo aksara H. Kabudayan nganggo DH. Nek ora ana do dadi dudu di. Sing jenenge da. Mon. Panjenengan lajengipun. Ayo. Ndi? Mas. Iki. Pun. Mengke kula sampun ngertos. Jadi ya, saderengipun kula aturaken saking nggih. Kang Rumpaka
sing ngrumpaka buku iki ngaturaken puji syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Gusti ingkang welasase inggih awit sih nugrahanipun peparinge kala wau sampun nyembadani ngertos nyembadani seruning sedya apa cek seruning sedya iku adrenging karep adrenging karep apa kumudu ning karep adreng iku kumudu-kudu dadi aku kudu-kudu ben wong-wong desa maca Jawa ngono lho karepku iku adreng iku nyembah seruning sedya kuwawi apa kuwawi kuwawa bisa nek ora ngerti karepe maca ngono ya ora dipen ora lah ya ora apa-apa kuwawi ngrampungaken pustaka iku apa pustaka iku pustaka kok ora nang sekolah ya ana sumber pustaka iku ya buku nang Jaka Temu pustaka suci, buku suci Al-Qur'anul Karim pustaka suci, buku suci, buku pustaka. Mau perpustakaan niku pustaka ana panggonan kan buku. Di perpustakaan niku nek isine gelas, isine biasane aku nek sekolah lu ana gelas, ana sepatune bu guru nang nyerak. Iku ya ora perpustakaan iku. Nggih. Malah ana kasure barang nang jero perpustakaan maksudnya iku sing ngene iku lho rae iku dijane rae nggih niki Mbano kok ngerti ae Mbano berang-berang tahun mubeng sekolah ya hafal niki perpustakaan Pak jadi di anu pas hujan sepatune bu guru dadi jaga kono ya nang rak buku bu guru do ngagem sandal japit mulang nganggo sandal japit jane ya ora entuk kejaba nek nang jerakan omahku ora apa-apa nek omahku ora apa-apa wong sekolahane iki banjir sekolah nun jero saya itu kepala sekolah dulu nun sewu kula rumen kepala sekolah iku nek bengi jan kula ku nang sekolah kula rumen kepala SD Banjarsari Ngandru kula jadi kula niku anggere pas udan aku bengi nang sekolah mlaku SD 1 engko penjelasan nek sing iki nek sing arep jurusan iku nek tekan nggonku iki SD 2 lagi yo jengkang mriko rumiyin aku kepala sekolah aku tahun 80 jeneng lain aku kepala sekolah Banjarsari iku ngantur iku mau tajang rak sing-singetan. Terus nggih, Wisnu Setya kuwawi ngrampungaken pustaka ingkang mawi ira-iran. Mawi ira-iran, mawa ira-iran apa? Judul. Iki berarti dia ini bal melu lomba. Lomba mulang putra-putrane lomba sesorah. Ikan di ira-iran. Judul. Ira-iran judul. Terus tiga ajeng jenengan kentenan kok cici. Kira-kira ya kok kene. Raos ngrumaosi tinitah tiyang Jawi ingkang tansah ngegungaken dumateng kabudayan budi luhur subasita tuwin tata krami rumaos temlawong rongeh ngraosaken kawontenan wau. Nggih. Wis terep kabeh, ayo dibahas. Nah, ada ngono ha. Raos ngrumaosi tinitah ding rumangsa direngga basa iki. Ya aku ku ngrumangsane wong Jawa gampange ngono ning direngga-rengga wae ora matur. Dipaes-paes. Dipercantik ingkang tansah ngegungaken dumateng kabudayan. Dadi wong Jawa iku tansah ngluhurake, ngegungake dhisikna kabudayan.
Dadi kabudayan mlebet tata krama. Kan kula sak sampun matur kabudayan ing antasipun sing disinaoni nang permadani tata krama. Dadi tiyang Jawi niku ngegungaken tata krama. Dadine karo kancane, karo bapake, karo wong sing kudu hormat. Aja hormat. Aja hormat lho nggih. Hormat. Kok hormat kok. Ingkang kinormatan, ingkang kinormat, ingkang kula hormati. Nek kula hormati basa lumrah, nek dienggo ingkang dadi kinormatan. Terhormat yang kados mulane kula ngaturi panjenengan katur dumateng Kadang Kinasih ingkang dadi kinormatan. Sugeng ing palken. Niku ditakoni ora ngerti kok. Mbok maca bloko halah kok malah ana sing ora ngerti, ku diundur ana sing mlebu. Berarti ora maca. Nek saking Anggirina nun sewu nggih dipun bikak supados menapa? Supados menapa panjenengan mangke mboten ya ora klentu. Dikandene diundur semua, minggu-minggu mlebu. Kok sepi, ya sepi anjen. Nah, niki ateges. Kula ki gujeng ora mboten kula lepataken, ora salah, ora kleru. Kalau wau panjenengan klentu mboten dipun bikak. Ngono ku wah, kula niku mucal ngenten tok hiburan tambah semangat, tambah seneng perkara mulang ngene. Maos kagem panjenengan kula niku mboten ngandhu, aku seneng, aku guyang-guyu. Jenengan nulis bojoku lara, bojoku lara, kula nggih guyu bojoku lara. Nggih jenengan sing nyerah dak ana Mas Bambang. Nggih. Terus nggih sampun Budi Luhur Subasita. Subasita apa? Sopan santun, tata krama, Subasita, budi luhur, budi sing apik. Tata krama rumaos temlawong, rongah, rumaos ya jenger temlawong kok ngono ya. Ngene temlawong, rongah iku akeh rongah ngraosaken kawontenan wau. Ngrasakno kadhak niki wong Jawa, wong aksara Jawa ora denger meja piye. Dak eman-eman. Kados iki aksara Latin, basa Latin niku ora digulang. Saiki zaman rumiyin bahasa Latin itu bahasa yang terbaik. Dulu zaman Plato, zaman ini itu bahasa Latin. Sakmenika namung kangge ngelmu. Dikon maca Latin ora iso, sak ora digula-gula. Basa Jawa somben niku nek mbok tinggal anak putu Buya Canggawareng udhek-udhek gantung siwur genderan sak teruse. Niku mengke nggih mboten ngertos. Dadi kok anak putu Buya Canggawareng sak teruse ana jenenge iku. Nganti sing ke-18 jenenge Trah Tumerah. Cendeng giyeng campleng wonten. Dereng ngertos ya, dereng. Ya engko tak share, engko nek ora tageh. Ya. Ben ngerti wong Jawa iki keturunan sing ping 7 apa. Somben niku tak bocori iki. Somben ya metu iku nggone anu jian keturunan ping 9 apa ping 11 iku jenenge apa kon milih. Nek ora iso dak. Nah. Udek-udek siwur are. Udek iku dhewe anake udek-udek jenenge gantung siwur. Ora udek-udek siwur. Nek mulang murid mulane iki nggo mulang wis bakale wis temenan. Tapi nek Pak Guru kadang-kadang kan nek mulang anut mano aja digawe nang ati lara. Seneng. Mulane ya ceh kula mucane ora mboten lenggah, kuat ya. Oh, biasanya dia mulang ini. Oh, mulang kok ngene iki pedagogik mboten pikantuk. Kula niku
mulang dek cilik aku mesti mlaku, mesti milih muridku sing kono, sing kene. Gandeng gak. Iya, syukur lah. Murid tambah pinter. Murid sak pinter. Ya, mulai ya sing do hati-hati. Dadi ijen nek jawer murid perkarane wong tuane. Mulai sing hati-hati. Wah, mbane ndek mulai ya wah nutuki nganggo dudeng iku ya biar mudi kandhane kok. Tapi yo ngajen yo. Nek yo karepku ora kok tak kepruki mboten yo. Guru ku duwe kira-kira ngono. Ora kok ngoprok temenan nggih mboten yo. Mbok piye di Bu guru kula kelas 3 nek kliru dijiwit. Dijiwit. Nek kancaku sing do nakalan nek nyiwit banter. Ngoten dadi nek kliru wis jiwit kok jiwit iki iku mubeng ngono. Jiwit mung dadi kancane dijiwit. Nek ngono sing waduh kebanteran. Bu niki Bu anu banter. Niki pengalamanku nek ngono. Terus lajeng selajengipun saking mriki iki mang wis saiki ya. Wis iki mang apa durung? Lho, iki mang wis apa durung? Sak kelompok iki lho. Ya sak kelompok dhisik jenengan jeneng. Pundi, Bang? Niki lho ndi. Ora nyemak. Ora nyemak mbok seneni. Mbah Long iki anu kok kaya nek jem mulang ngono. Guru muridku tak saka sudut sana sampe sini ku. Dadi yen jenengan mboten ndi mau ora nyemaki mau. Bantu, Mbah. Ya bener aku ora. Iki go humor kok bano ben go humor. Déning kraosaken kawontenan mekaten kapi adreng kepengin nduduk tilaraning leluhur kanthi ngracik buku gegaran tata panyerating aksara Jawi ing pangangkah saged nderek urun-urun sumbang surung mrih seratan Jawi menika boten cures ing madyaning bebrayan agung menapa malih gothek ing pawartos bilih gothek ora nganggo hayo gothek iku sing ngetik gothek menapa malih gothek ing pawartos bilih basa daerah sadonya macane sandonya basa daerah sandonya menika boten kathah ingkang handarbeni aksara saha seratanipun pisan. Ya, sampean wah nek aja sampun saged maos-maosen kan dados mangke mlayu wonten piwucalan sanes basa penyen mangke nggih pikatwe paringi ngeten ndak kudu iso maca. Menika kula aturin kula dene wau nggih dene ngracana konten mau kapi adreng. Ayo, kapi adreng. Kepengin nduduk kapi adreng. Kapi adreng kumudu-kudu. Ya, kapi adreng kumudu kumedah-kedah. Kumedah. Wah, kapi adreng aku kapi adreng kepengin nduduk tilaraning leluhur kanthi ngracik, kanthi nulis, kanthi gawe. Buku gegaran tata panyerating dadi iki gegaran niku garan apa? Iya, sing sedya nggih kumudu-kudu sami. 1000 rono. Kasut sawetawis. Oh nggih. Sawetawis nggih, Pak Pol iki. Kanthi ngracik buku gegaran kan cekelan. Ingat garan sambungan gegaran cekelan, gegaran. Kalau aku mau datang, GBPP gegaran aturan. Nah, gegaran cekelan aturan. Gegaran tata panyerating, tata panulising, tata ya aturan, panulising aksara Jawi
ing pangangkah. Ing pangangkah apa? Ayo apa? Ya bener, ancas saged ing pangajab, ing pangangkah utawi kanthi ancas. Pangangkah ya karep ing pangangkah. Iki tujuan niku mau, leres. Meniku panjenengan mau salajengipun ben ngerti karepe. Ora kok mok sak tembung. Ing pangangkah saged nderek urun-urun. Dadi karepku aku ku melok urun lho. Melok wudu. Urun-urun sumbang surung ya padha ae. Urun-urun ya sumbang surung. Mrih seratan Jawi menika mboten cures. Cures apa cures? Cures ilang, mati ilang. Cures ical. Sip. Ya serno. Sana ngono ya cocok iki. Jangan Mas Bambang dengan serno barang mati sampyo leno waki iku. Mangkene desena wae. Lajeng madyan yang beberan aku menapa malih goteking pawartos, goteking berita, pawartos berita kandhane unene goteking jarene pawartos, gotek jarene pawartos bilih yen basa daerah sandonya menika ora akeh. Sak donya iki basa daerah iku ora akeh. Engkang ndarbeni aksara saha seratanipun. Jadi tulisan-tulisan niku nang donya ora patek akeh. Nek aksara Jawa dilangno eman-eman. Sing ana aksara Latin. Aksarane ana basane wis dilangno. Aksara Arab. Aksara Cina, aksara Jepang, aksara Korea, aksara Indonesia, apa? India ada aksara apa? Thailand ada orang 10 ya. Mereka lurus sekarang terkelebu aksara Jawa. Nah iki ilang nang donya kelangan. Aksara kalangan budaya. Pramila sumangga nggih niki sawetawis gandeng wanci sampun ngepasi meneri ya pas kagem panjenengan sami aso salira. Apa aso salira yo? Sumene istirahat. Ora mesti menunggu cateti, ora usah tak kongkon. Oh, aso salira. Aso ngesokno awak, nglereni ben istirahat iki jenenge. Basa iku basa krama ngeten iki. Mulane sinau nggih ngoten iki. Sregepa nulis. Tak eling-eling aso salira mbano ndempen cita. Mbon lali kaya nulis. Nggih. Mekaten kadang seswa kinasih. Kadang apa kadang? Sedulur sederek kadang siswa sedulur murid kinasih sing tak tresnani. Nah, muridé kudu dicelani aja ditutuki. Nah, aja di kadang-kadang wah bareng dadi guru muridé terus wah wis ngaku pas guruku ya tau ana ngono nganti dilarak sing wong-tuane jaman mono. Durung dilaporno lagi niku ngoten ya tak kandhani. Mula kadang siswa kinasih anggepen murid-murid itu penjenengan minangka anakku. Dak ngono nang ilmu pendidikan nek menawa dalali Pak Guru Bu Guru nek mulang putrane panjenengan rumah kedua. Menika ngaten nggih. Terus mekaten sumangga wekdal semene kahaturna dumateng panjenengan. Matur nuwun. Monggo.